Bereso Utokawes kalih taun kapengker warga dusun Bayen kelurahan Poromartani kapanemon Kalasan Sleman bibit nyobi ngolah uwuh balik riyo kangge budidaya makot. Budi? Oh betul Kanti bangunipun tempat pembungan sampah TPS 3R Purwo dening warga dusun Bayen Kalurahan Purwomartani Kabupaten Kalasan Sleman maneka werni jenis uwo dipun kemunahkan disaeng menggah winih magot mujudaken larva saking laler black soldier fly kanthi ciri werni cemeng sikile Petak. lalar menika papanaken ing setunggaling sentong mirunggan ingkang jangkepi klaras kangggih mencokipun laler BSF. Satawis limbah balik griya arupi janganan, woh wohan inggo sekul, ingkang sampun dipun pilah ing wadah mirunggan dipunpisaken piyambak. Maneka werni jenis uhh menika salejengipun kangge pakan magot, alit lan tiwasa, ingkang saged mbabar limbah balik griya kasebat. Miturut Ketua Kelompok Swadaya Masyarakat KSM Purwo Berhati yang tempat pembuangan sampah TPS 3R Purwo Budi Isroi, wiwit kali tahunan meniko tempat pembuangan sampah yang tipun dipun gulawentah wiwit ngemona uwo balik rio dados pakan magot. Magot meniko dipun mupangatakan minongko pakan alternatif budidaya ulam menopo dini ayam. pun pakan magot meniko seget ngirangi pakan pabrian sehingga ngirangi bio pakan. Bahkan makut menikau ki saget nikelaken bobot kasainaning tigan sawetawis kangge ayam pedaging damel jangka wektal panenipun langkung cepet sahingga badani tumrap kadang tani ternak. Mekaten Muhammad Rituwan Asung palapuran.